kita mainkan kembali bersama Sanjaya Revaro. Paling larani nalika bapak lunga ninggal ke keluarga nelongso nanging kudu tak trimo gawe tambah kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean boleh bareng-bareng semuanya ora ono sing jaluk dilahirne ning jaluk ana Gusti koyo ngene kudu bisa ojo nganti anak dadi korban berjuang tinggalan dhewean ora ono sing jaluk dilahirne
Kirana anjen kudu bisa. Ojo ngati anak dadi korban.